Ilmu mukasafah adalah ilmunya siddiqin dan ilmunya muqarrabin. Apa yang disebut dengan ilmu mukasafah? Bagaimana cara menghasilkan ilmu mukasafah? Apa yang disebut dengan ilmu mukasafah dan bagaimana cara mendapatkan ilmu mukasafah? Bahwa mongko utawi ilmu mukasafah iku barotun ungkapan anurin saking cahaya ya baru kang pertelo posinur fil qalbi dalam hati indatat hirihi dalam marikalane dan bersiakene qalbi wa tazkiyatihi lan ya tegese den bersiakene qalbi min sifati saking pira-pira sifati qalbi al-madmumati kang den padha wayang kasih bulan dadi kebuka min dalikan nuri saking mengkono-mengkono nur apa umurun pira-pira perkara kasiratun kang akeh. Jadi ilmu mukasafah niku adalah sebagai ungkapan dari cahaya yang terpendam di dalam hati dan akan nampak, akan kelihatan ketika kotoran-kotoran hati sing mazmumah niku terbuka, niku terbersihkan. Niki maka cahaya-cahaya niku akan kelihatan. Saged paham? Di ilmu mukasafah yaitu suatu ungkapan dari cahaya yang ada di dalam hati, yang nampak di dalam hati, yang tertutup dengan sifat-sifat mazmumah, yang tertutup dengan syawaghilit tabi'ah, kesibukan-kesibukan sing bangsa kebiasaan, yang tertutup dengan zulamil maujud, perkara-perkara sing maujud sing marakno peteng. Kalau itu terbuka, hilang zulamil maujud, petengi perkara sing maujud lan sawaghirit tabi'ah niku wis ilang, maka ilmu niku akan nampak, akan ketok, akan kelihatan. Niki lek diibarataken ilmu mukasafah niku ilmu yang dari sumber. Lain kalau sairul ulum itu ilmu dari luar. Diibarati selain ilmu mukasafah, ilmu lain niku kaya dene blumbang. Blumbang niku lek kepingin ana isine, ingin mendapatkan air ya diiseni kok njaba, dileni kok njaba. Niki sairul ulum. Akan tetapi ilmu-ilmu yang di blumbang yang diseni kok njaba niki akan menjadi berbeda-beda sifat karena beda kali sing digawe nileni. Kaline niku butek ya iso dadi butek, kaline banger ya iso dadi banger, lek kaline bersih ya iso dadi bersih. Lah ketika blumbang itu nanti kaline butek sing mlebu kok butek, walaupun kebek tapi gak iso bedakno antarane cebong karo iwak, antarane kodhok karo iwak. Lho kenapa? Krana butek. Makanya banyak orang-orang ngalim tapi ora iso bedakno antara hak karo batil. Lha Gusti Allah di endi ngoten iki ora roh ya. Pinter ngaji terus lek kabeh sampe ngarani Gusti Allah, Dik. Langit mak mudhun-mudhak munggah mudhun kaya wong olahraga iki lho. Barang yang jelas kan kenapa ilmune buta. Butek gak iso bedahaken. Dan wong sing ilmune butek ngeten iki, wae butek ora iso bedakno antara iwak karo cebong. Iku sulit untuk
beningno kejaba gelem meneng. Iso dinepno berarti kudu ngesor tawaduk temenanan mbok iso. Ngono lek ora dibek-bek maneh. Nah, niku lek Syairul Ulum, ilmu yang berdasarkan ngaji. Ilmu yang berdasarkan maca kitab. Ilmu yang berdasarkan dengan informasi. Makanya kemarin dikatakan oleh Imam Ghazali, sanes teng mriki ten bus telu. Kenapa orang alim kok bisa sombong? Nah, wong ke ngaji ini pinter ilmu ini akeh kok bisa sombong? Karena ada dua hal, dua sebab. Siji mungkin sing dipelajari ini bukan hakikatul ilmi, tapi sesuatu yang dianggap ilmu tapi bukan hakikatul ilmi. Ini siji. Iku tentu telu lek panjenengan delok teng kiai niku. Lah, hakikatul ilmi sing dos pundi? Hakikatul ilmi itu adalah suatu ilmu yang dengannya akan bisa mengetahui diri sendiri. Siapa dirinya? Kalau sudah tahu pada dirinya, akan kedua akan mengetahui Tuhannya. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Kalau sudah mengerti dirinya dan mengerti Tuhannya, akan mengerti bahwa dirinya itu adalah mukhotirin fi khotorin di hadapan Allah, di dalam makomnya Allah. Mukhotir, gak ada jaminan. Bagaimana tidak jenenge Bal'am Ba'awraq niku mawon sing wis waliullah. Dungane caspreng gak pernah ditolak, ya iso didedel kewaliane ya. Kewaliane iso didedel dari kabeh. Nauzubillah min dzalik. Termasuk bar sisa sing santrine 20.000 iso mabur kabeh. Yo akhirnya dadekno menclek. Kenabian pun bisa dijugori karo pangeran. Apa maneh saliyane nabi cuman gak pernah ada. Cuma dijugok niku kados dene Nabi Yahya. Arikala dipun uber-uber kalian kaum sing kate dipateni niku mlebet dhateng kayu. Kayu niku megar terus dia mlebu. Akhire karo iblis dituduhno oleh Nabi Yahya niku wonten jero kayu niku. Bar ngoten kalih kaum dijukukno geraji. Wah, lek sepian durung ana sensu. Nah, saiki di sensu ngono. Tergeraji niku terus Nabi Yahya sambat kalau Gusti Allah, kalau malaikat dawuh sambat atau semisal maneh tak hapus saka buku catatan kenabian. Lho ngoten ae. Lho teng mriku. Niku artinya bisa dijukuk. Iki arti kita di hadapan Allah itu mukhotir. Lek kita mukhotir, gak bisa kita mengatakan bahwa kita lebih mulia daripada orang lain. Ngoten urung mesti loh. Yes, niku. Lah, lain kalau ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah niku carane mboten mengilani banyu kok njaba balik nguras banyu sing kok njaba dikuras dilangi malahan reget-regete dirangi ndut-ndute dilangi terus sifat-sifat sing kotor dilangi sampai dateng sumber. Kalau sudah sampai pada sumber, nah ini berarti nikilah sing diarani cahaya yang nampak di dalam tanah, dalam hati. Ketika reget-regete dilangi kabeh wis akhire metu temenanan. Batas jati sifat yang mazmumah, sifat-sifat sing kotor-kotor dilangi, regete dilangi, akhire metulah sumber. Wayang kasih bumi talikan nur umurun kathiratun, sehingga dari situ nampaklah sesuatu apapun bening banget.
Ora enek jenenge sumber niku mboten bening mboten enten. Lek sumber niku pasti bening. Gak ada. Dan kalau sumber ini nanti dimasuki oleh kotoran dari luar, tidak akan bisa berpengaruh menjadi kotor. Malah justru kotoran akan menjadi bersih. Kenapa? Karena air yang dari sumber itu keluar dari dalam, ketika dimasuki dari luar gak bisa masuk, tapi malah justru terbersihkan dari dalam tersebut. Mulane ora iso berpengaruh ora nek buta. Sangka niki lah para ulama-ulama sing mukasafah, para wali min auliya ilah, campur karo bajingan, campur karo wong nakal-nakal, campur karo sinten mawon, ndak berpengaruh, malah justru orang-orang yang campur nang kono akan bersih. Lho niki campur tok niku bisa bersih. Makanya ketika Abu Yazid Al-Bastami telah mendapat utusan Allah untuk turun ke bawah, ini ku mboten angsal munajat nang pangeran punan diusir kalau Gusti Allah untuk nyampe no ilmu untuk menjadi mursyid. Sing asale mboten kiat sampai semaput terus dikon ngejaraken surahnya kuat dikengen medal. Lalu matur dateng Allah Ta'ala, kanca kula sinten Gusti? Didhawuhi kancamu ku namanya si fulan di daerah kono, golek ono. Saestu goleki niku wonten 500 mil lebih. 500 mil niku seberang adoh banget niku, dalam perjalanan pun lebih 1 bulan. Nah, baru ketemu nang desa, masuk nang desa ini. Pengali desa pun niku heran. Kok saya Abu Yazid wong ingkang wonten kaya ketok ahli ibadah. Simahum sujud min athari sujud ku padang atine kok goleki wong iku. Akhire matur menawi kliru panjenengan goleki cah wulan niku teng kene. Mboten. Kula wonten mriki daerah mriki. Dajal jane ngeten iki ten pundi? Ya ngapunten nek maksud kula kliru niku. Wonten jenenge niku tapi ngeten iki tiyang penggawean ten diskotik mriku. Di tempate wong ngombe-ngombe niku. Akhirnya Abu Yazid moro dadi tempat ngombe-ngombe niku. Sehingga Abu Yazid mamang dhewe ketok wong ngombe-ngombe sak pirang-pirang Abu Yazid mamang. Duh, mosok iki saka setan. Piye? Balik. Setelah balik dipun panggil kali tiyang kala kali tiyang. Kowe Abu Yazid. Kowe golek aku pirang-pirang ulan. Waduh wis ketemu kok malah kate ngalih. Napa kowe ngalih? Durung omongan mon ya aku kok ngalih. Waduh iki berarti wonge. Lajeng niki ya mukasafan niku pun ketok punan. Beliau dawuh, Abu Yazid ngerti yo. Wong-wong sing mabuk-mabuk iki kabeh 100. Sing 80 wis tobat kabeh, saiki wis dadi mursyid dadi. Karek 20 ki bagianmu. Wah, ditinggal wis. Dikenalaken kali dhek niki dikenalaken nek niki Abu Yazid saka tanah Bastom. Tapi dengan begitu dikenalaken tok niku lho wong 20 wong langsung tobat. Lho ning iki kotoran ketemu karo sumber sing gedhe niku langsung bersih. Ada sumber wer sama leboni kotoran langsung bersih kabeh punan. Nah, tapi elek kayak blumbang man masukkan kotoran ya reget kabeh ngoten. Niki sing dimaksudaken sumber.
Nah, sehingga dengan itu akan nampak umurun kasirah. Perkara-perkara sing akeh kaya asma kaya ente krungu mingki bali asma ya saking arah-arai asmani umur fajatawahamu mengko nyono sapa wong lah maring umur maani mujmalatin ing pira-pira makna kang mujmal ghairu mutadhihatin kang ora dadi jelas, ora dadi pertelo. Tapi fatat tadihu mongko dadi pertelo apa umurun katsira idzaka ing dalem marikalim kuno yang kasifu min dalikan nur utawa niku yang kasifun nur hatta taksula singgo hasil apa al ma'rifatu al haqiqatu ma'rifat kang hakiki bi zatillahi subhanahu wa bi sifatihi lan sifati Allah al baqiyati kang keri atamati kang sempurna wa bi af'alihi lan pira-pira penggaweane Allah wa bi hikamihi lan kelawan pira-pira hikmahe Allah fi khalqid dunya ing dalem dadiaken dunya wal akhirati lan akhirah wa wajtartibihi lan carane atau pertimbangane arah-arai oleh ngurut-ngurutaken Allah lil akhirah ala dunya ing atase dunya wal ma'rifati lan ngawerwi beten tatasula al ma'rifatu al haqiqatu wal ma'rifatu lan ngawerwi bi makna nubuwati kelan maknane kenabian wan nabi lan maknane nabi nubuwah niku wahyu wa maknal wahyi lan maknane wahyu wa makna syaitani lan ngerti maknane setan wa makna lafdil malaikati lan maknane lafaz malaikat wa syayatini lan pira-pira setan wa kaifiyata mu'adati syayatini lan carane musuhine setan lil insan wa kaifiyata zuhuril milki lan wa kaifiyati kenging wa kaifiyata kai muratan lil lafzi lil makna wa kaifiyati muratan lil lafzi wa kaifiyati tuhuril mulki lancarani pertelani malaikat madhurul malaki pertelani malaikat ila anbiya wa kaifiyati wusulul wahyi lan ngawruhi carane tumekani wahyu ilahi maring anbiya wal ma'rifatu lan ngawruhi bimalakuti samawati kelawan alam malakuti samawat wal ardi lan bumi wa ma'rifatul qalbi lan ngawruhi ati wa kaifiyati tasodumi junudil malaikati lan ngawruhi carane perang niku tarik saling tolak-tolakan niku saling surung-surungan malaikat lan setan. Kapan-kapan di ati niku ora enek zikir ganti setan mlebu. Ketika zikir setan diusir ganti malaikat. Terus ngoten niku. Tasodum niku nggih surung-surungan, serang-serangan. Piye dalam kalbi wa ma'rifatul farqilan ngaruhi perbedaan baina lamatil malaki ing dalem antarane bisikane malaikat walam mati syaitani lan bisikane setan. Saiki kan gampang jarane elek bisikan setan jarane bisikane malaikat kon mateni wong kon wa ma'rifatul akhirati lan ngawuri akhirat wal jannati lan swarga wan nar wa azabil qabri lan azabi kubur wa sirati wal mizani wal hisabi wa makna qauli ta'ala lan ngawuri maknane dawuh Allah taala ikra kitabak kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba lan ngerti dawuh Gusti Allah ikra maca sira Muhammad ya eno napa niku jenenge nangge anu dinten mboten sira Muhammad nangge sira wong sing
dihisab ikra maca sira kita baka ing kitab sira kafa nyukupi apa binafsika wa sira al yauma ing dalam iki dina alaika melarat ing atase sira apane hasiban oleh ngisab wa makna qauli ta'ala wa inna darul akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun wa inna darul akhirata lan temen setuhune desa akhirat iku lahiyal hayawanun yaktine keuripan kang hakiki atau tempat tetepi urip niku ten akhirat niku niki kan hanya sekedar dolan iku lahiyal hayawanu yaktine urip kang hakiki laukanu lamun ana sapa kaum iku ya lamunan ngerti sapa kaum wa makna liqa illahi lan ngawruhi maknane ketemu Gusti Allah azza wa jalla wa nadzori lan maknane ngerti ningali ila wajhil karim maring dadi Gusti Allah al karim kang mulya wa maknal qurbi lan ngerti maknane parek minhu sak maring Allah wa nuzuli lan mudun fi jiwarihi lan ngerti maknane mudun fi jiwarihi ing dalem sandinge Allah wa makna husuli saadati lan ngawruhi maknane hasile saadah bimurafaqatil a'la saadah niku bejo bimurafaqatil malail a'la kelawan kekancanan golongan kang luhur kelawan diarani saadah diarani untung gini ku adalah orang-orang yang saadah sing abadiah niku gandeng malam jamaah tamlaul uyun waro rawaul bumurafaqatil malail a'la kelawan kegancan maring golongan kang luhur wa muqaranatul malaikati lan bebarengan malaikat wa nabiyyin lan nabi wa makna tafawuti darajati ahlal jannati lan ngawruhi maknane perbedaane derajate ahli swarga hatta yaro singgo ningali sebab bakdum setengah ahli jannah al ba'da ing setengah kang meneh kama yaro kaya oleh ningali sapa salah siji kita al kaukaba ing al kaukaba ing lintang adunya kang mencorong Wijau fisamai dalam tengah langit. Ana sing jawi ora jaufi. Mesti niku wijau fisamai ing dalam awang-awang langit. Ora jaufi. Ila ghairi zalik maring liyane mengkono-mengkono perkara kang den ila ghairi zalik maring liyane mengkono makrifat niku ayasma'a mingki bali asma'iha hatta taksula al ma'rifatu al haqiqatu bizatillah nika wau bizatillah ila akhirih mimma nyatani perkara ya tulu kang dawa apa tafsiluhu perinci-perinciane ma idin nasu krana utahi menungso fi ma'ani hadzal umuri ing dalem maknane iki perkara ba'da tasdiki ing dalem sausi beneraken bi usuliya kelan pira-pira poe hadzal umur makomatin ana pirang-pirang makom idlin nasi kena mesti iku tetep dipira menungso fi ma'ani hadzal umur makomatun utawi pira-pira makom
manusia di dalam mengerti maknanya yang disebutkan di atas tadi itu macam-macam, beda-beda, makomi beda-beda. Famin bapak duhum mongko utawi setengah nas iku yaro nekotaken sapa sifat duhum ana jami azalika temen sedune mengkono di atas ngene iku anna apa niku jenenge asma Allah, af'al Allah, bagi sifat Allah ila akhirih iku amsilatun gur pira-pira pepadang gambaran. Wa annal ladzi lan temusine perkara iddakan den cawisaken apa aladzil ibadillah sholihin kadhe pira-pira kawulane Gusti Allah kang sholihin ma ono perkara iku ma perkara la ainun kang ora ana utahi peninggal iku roat ningali apa ainin wala uzun lan ora ana utawi kuping iku samiat krungu apa sih udhun minal jannati saking swarga siji wa ba'duhum utawi setengah nas iku yaro ningali sapa ba'duhum ba'doha ing setengah umur atas amsilatan ing pira-pira contoh amsilatan ing pira-pira contoh wa ba'doha lan ing setengah umur yuwafiku nocoki apa sifatun haqqaiqoha ing pira-pira haqqaiqote umur al mafhuma kang den paham min al fadhiyah sing pira-pira lafati umur. Wakazalan kaya mengkono wakaza yaro ba'duhum wakaza kaya mengkono makomatun pira-pira makom kang beda ba'duhum utawi setengah nas yaro ningali nekotaken sapa duhum ana muntaha ma'rifatillah temen seduning nggon katoke ngawruhi Gusti Allah iku al-iktirafu ngakoni bil arsi kelawan pes an ma'rifati saking ngawruhi ing Allah wa ba'duhum lan nekotaken sapa setengah ulama wa ba'duhum lan utawi setengah ulama iku yadai ngaku-ngaku sapa ba'duhum umuron ing pira-pira perkara azimatan kang agung fil ma'rifah ing dalem babe ma'rifah billahi kelan Allah taala wa ba'duhum lan utawi setengah nas iku yakulu haddu ma'rifatillah azza wa jalla utawi watese ma'rifat ing Gusti Allah iku ma perkara intahakan dadi kapok ilai maring apa itikadu jami'il awam itikadis kabehane wong awam itikadis kabehane wong awam wa utawi itikadis sebagian wong awam iku ana temesne Allah iku maujudun alimun qadirun samiun basirun mutakallimun. Lafana ni mongko utaing emanak ni mongko ngarepaken ingsun bi ilmil mukasafati ku ayat tafi ayen do tadi ilang opal hitau tutup kata ya tadi sehingga pertelo indahu ing dalem sandinge abdun opo al haqqu perkara kang hak fi hadzal umuri ing dalem iki perkara itidokhan kelawan pertelo temenan yajri kang lumaku apa sih itidokhan apa sih yajri kang lumaku apa niku lho itidoh majrul yani kelawan ora nek sing tajri yajri wa tajri
yajri. Ittidohan yajri kang lumaku apa ittidoh majrul iyani enggon lumaku ning ngedeng ala dikang la yusakku kang ora den mamangi apa piha la yasukku kang la yusakku kang ora den mamangi apa via iyan la yusakku kang ora den mamangi apa via iyan ana sing fihi la yusakku apa fihi alladzi penak niku wa hadza mumkinun wa za utawi iki ayat tafyal kita iku mungkin fi jauharil insani ing dalem sucone menungso jirine menungso laula annamir atal qalbi lamun ora ana temen stune kemilone ati iku kotaro kama temen-temen dadi reget dadi ngetel taroka mau dadi ngetel umpama kocone ati niki ora ngetel kok taroka mau apa sodaha teyeng-teyengi mir'ah wa khubusuha lan reget-regeti mir'ah biqadzuratid dunya kelawan reget-regeti dunya. Mengetahui Allah dengan jelas itu akan sangat mungkin bagi manusia ketika hatinya niku bener-bener bersih, kocone niku bener-bener bersih dari reget-reget teyeng-teyeng rupa kotorane dunya. Wa inna makna ilmi thariqil akhirah angin pestine utawi maknane ilmu thariqil akhirah iku al ilmu ngawruhi bi kaifiyati tasili hadhihi kelawan carane beningaken iki kaca an hadhil kaca milon niku napa cermin an hadhil khabaisi saking iki reget alatikan ya kang tawi alatiku al hijab anil laisannya Allah Ta'ala wa an ma'rifati sifatihi lan saking ngawruhi sifati Allah wa af'alilan pira-pira penggaweane Allah wa inna ma tasbiyatuhu anapun utawi sempurnane bersihaken qalbi wa tadhiruhu lan baikin qalbi iku bil kafi kelawan nyegah anisyahawat wal iktida'i lan kalawan manut bil anbiya fi jami'i ahwalihim ing dalam sekabehane pira-pira tingkai anbiya fa bi qadri ma yang jali mongko lan kira-kira ni perkara yang jali kang dadi pertelo apa ma minal qalbi saking ati wa yukhadilan bandingi to manceri bi kelawan apa syatul hak talak la moko dadi mencorong fi dalam qalbi apa hakko iku hakikoi al haq yakni ilmu hakikah ilmu kasafah wala sabila lan ora dalan iku maujud ilaihi maring bersihaken ati illa biriyadhah angin kelawan riyadhah alatikan yaktikan bakal teko apa tafsiluha perinciane riyadhah fi maudhihi ing dalem panggonane riyadhah wa bita'allum lan kelawan belajar min mursyidin haqqin ala haddi qaulihi wala buddha min syekhin yurabbika syuhu soha wa hadhihi tabiki ilmu yal ulum allati la tustaru ilmu iki ilmu sing ora ditulis fil kutubi ing dalam pira-pira kitab
wala yatahaddatsu lan ora pernah cerita-cerita biya kelawan ulum sapa man wong an'ama kang paring nikmat sapa Allah lan ngatasi man bisain kelawan suci-suci minha saking ulum. Malah wong sing oleh ilmu mukasafah gak pernah cerita. Oleh sing cerita-cerita ngono kae berarti gak oleh ilmu mukasafah. Ilam ahli yang kelawan ahli ini man di mukasafah itu ceritanya kelawan wong ahli mukasafah. Wa utawi ahli iki ku al-musyariku kang nyebutani fiing daleman ala sabil mudzakarati. Lek nuturno niki ngatasi dalam iling-ilingan musyawarah. Ngono ae wa bitorikil israr lan kelawan dalan ngrahasiaken. Wa hadza huwa ilmu al-khafi wa za utawi ilmun ngene ku ilmu batin niku mang ilmu mukasafah. Iku ilmu al-khafi kang samar aladzi kang arodau kang ngarepaken ing ilmu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biqauli inna minal ilmi temen sune iku tetep sang ilmu kahayatil maknuni kaya dene tingkai perkara kang den inten kang den simpen. Perkara kang den simpen layak lamu kang ora ngerti ing maknun sapa ila ahlul ma'rifah billahi taala. Fa idzan tolaku fa idzan ataku moko ing dalem mari kalian padha ngucapaken sapa si ahlu ilmi mukasafah bikan ilmu mukasafah lam yajhalu mongko ora bakal bodho ing ilmu sapa ila ahlul ikhtirar angin wong kang ahli kebujuk billahi taala. Fala tahkiru mongko aja fala tuhakkiru mongko aja ngino-ngino sira kabeh aliman wong ing wong alim atahu kang paring ing aliman sapa Allah taala ilman ing ilmu minhu sang ilmu hakikah. Fa innallaha azza wa jalla iku lam yuhaqqiruhu ora nginakaken sapa Allah ing alim iz atahu ing dalem mari kalani awe sapa Allah ing alim iyahu ing ilmu iyahu ing alim. Di ilmu mukasafah niku ilmu yang terpendam di dalam hati, yang tertutup di dalam hati dengan beberapa sifat-sifat mazmumah sing bangsa dunya, tertutup dengan syawahil tabi'ah, kebiasaan-kebiasaan bangsa watek kita, tertutup dengan dzullamil maujud, gelapnya perkara yang maujud, yang andai kata ini terbuka semuanya maka akan nampak ilmu itu, dan ketika nampak ilmu itu maka akan menjadi jelas segala sesuatu sesuai dengan hakikatnya. Yes, niki dan ilmu niki carane ora karo belajar, ora karo ngaji, mergo enggak ditulis latus taru fil kutub, tidak pernah ditulis di dalam beberapa kitab, juga tidak pernah dikabarkan, diajarkan oleh para orang-orang yang mendapatkan ilmu itu. Tapi ilmu ini hanya didapatkan dengan cara riyadhah, dengan cara membersihkan kotoran-kotoran yang ada di dalam hati. Ini dengan riyadhah, mengamalkan ajaran apa itu namanya taskil, menganut pada Kanjeng Nabi dalam segala hal, dan akan apa itu namanya membutuhkan ta'allum, yaitu petunjuk dari mursyid singkat pun singkat. Niki lah Imam Ghazali nyebutaken, nyontoaken antara wong belajar ilmu mukasafah niki kalian tiyang sing belajar ilmu karo ngaji. Niku dipadhakaken kalih yang ceritakan padha karo seorang raja yang nimbali wong Rom karo nimbali wong Cina. Romawi karo Cina niku dikengken gambar. Diundang wong loro ini untuk
menggambar yang sangat indah. Kemudian dikasih layar berupa baja. Kayak baja suruh lukis di situ. Kemudian di tengahnya dikasih tirai. Orang yang Romawi tadi membawa alat-alat untuk melukis, bermacam-macam alat yang canggih. Cara wong sakniki ini nggawa kitab dalil-dalil sing akeh. Sing sanca Cina niki mboten nggawa peralatan blas, gak nggawa napa niku namine, gak nggawa alat lukis tapi nggawa beji. Nah, waktu dimulai, yang Romawi itu ngelukis dengan beberapa lukisan yang aneka ragam. Sing Cina niki mboten ngelukis tapi membersihkan baja tadi sampai gilap menjadi kaca yang bisa digunakan untuk cermin. Gilap, bersihkan gilap. Setelah waktu yang telah ditentukan sudah rampung paripurna, ditimbali oleh raja. Bagaimana Cina? Bagaimana Rom? Sudah selesai. Bagus. Bagaimana Cina? Sudah. Heran rajanya. Mau tidak punya alat apa-apa, katanya sudah. Nah, sekarang dibuka saja tirainya. Dibandingkan antara lukisannya Cina dengan lukisannya Romawi. Setelahnya dibuka, ternyata gambarnya Romawi tersebut sudah ada di Cina tersebut. Karena berupa kaca cermin yang bersih, gambar itu malah justru lebih bening. Ya bening ini. Malah gak ada benik-beniknya sama sekali, persis. Inilah contoh dari ilmu mukasyafah. Tidak usah kita ngaji dan seterusnya, tapi cukup membersihkan hati. Nah, ini nanti kita akan mengerti tentang hakikatnya Allah. Hakikatnya Allah itu apa? Hakikatnya Nabi itu siapa? Ini seperti Rasulullah tanya kepada Malik bin Harisah. Malik bin Harisah. Kaifa asbaqta ya Harisah? Bagaimana kau masuk hari subuh? Ya Harisah bin Malik. Bagaimana keadaanmu? Ya Harisah. Jawabnya asbaqtu mu'minan haqqo. Alhamdulillah saya pagi ini menjadi mukmin yang hak. Terus Rasulullah bertanya, likulli syai'in haqiqatun. Wa ma haqiqatu imanika. Segala sesuatu ono hakikate. Apa hakikate imanmu ni? Ra'aitul jannah ka'anna fiha yazuru ba'duhum ila ba'din. Saya melihat, setelah melihat surga, bicara surga, melihat orang satu dengan yang lain saling ziarah satu dengan yang lainnya. Anak ziarah nang orang tua, wong tua ziarah nang anak. Masya Allah. Ketika saya melihat neraka, ketika mengucapkan neraka, saya melihat di dalamnya itu orang yang jerit-jerit, orang yang nangis-nangis di dalamnya, tergambar. Terus Kanjeng Nabi mengatakan, Pakot tahakkokta, berarti kuwi sing ala ilmu hakikah. Semacam itu. Jadi kalau kita melihat surga niku seperti halnya, ya di surga niku wong sing ziarah wong juga karuan ngoten. Ketika kita melihat neraka, iman dengan neraka, ya melihat di sana itu banyak orang yang disiksa, banyak orang yang nangis dan seterusnya. Makanya seperti Abdullah bin Abi al-Haddad niku ketika wonten pandi sedang mengububi wesi niku warak astane dilebokno kabeh jerit tapi mboten terbakar sama sekali. Kenapa? Karena waktu itu melihat neraka.
neraka panas kaya ngono. Lek delok neraka niku berarti sudah dalam alam sana. Dia masuk di dalam alam dunia, neraka banyune genine dunia bandingno karo genine neraka niku kaya es adem. Loh, seperti ini loh. Makanya dia memahami bagaimana mujawir dengan Allah Ta'ala. Sanding karo Gusti Allah itu bagaimana. Mengenal apa maksud daripada fi'lillah. Nah, kalau kita kan hanya menekatkan bahwa semua perbuatan itu adalah Allah Ta'ala. Kan itu dilakukan oleh Allah Ta'ala. Kalau ini tidak, memang tidak hanya memang kelihatan itu yang mengerjakan adalah Allah, bukan hanya menekatkan. Makanya kalau sudah di situ yang mengerjakan Allah ini biasanya orang semacam ini dengan mengetahui apapun manusia bentuk apapun tidak ada bedanya. Wong sing kaya ngeten iki. Nah, niku. Karena apa Gusti Allah mendawuhaken takhallaku bi akhlaqillah. Kita berakhlaklah dengan akhlaknya Allah Ta'ala. Kalau kita memahami Iqra kita kafa bi nafsikal yauma 'alaika hasibah. Ini kita akan melakukan segala apapun kelihatan. Kita itu ditulis oleh Allah. Ditulis dan saksinya kita sendiri. Besok yang saksinya juga kita sendiri. Makanya tidak perlu ada pengawalan, tidak perlu ada pengawasan, tidak perlu ada CCTV. Bagi kita ya saksinya ya awake dhewe niki krasa penting lakoni napa-napa itu sudah terasa bahwa kita akan membaca semuanya ini loh. Nah kayak ngoten kan akan berbicara panjang kan yo. Wedi kan gak ada Masya Allah iki sesuk dihisab ngene dimintai pertanggungjawaban. Niku Iqra kita apa? Akan ngerti tentang makna setan. Bagaimana cara musuh ini setan yang menungso, niku ngerti dengan hakikat. Terus dia tahu panggilan malaikat, panggilan setan itu tahu. Paham jelas panggilan malaikat, panggilan setan. Nah, niki lek cara ngaji njaba tok mboten sembarang. Kalau panggilan setan karo malaikat itu bisa paham itu seperti yang saya contohkan kemarin, seperti Sayyidina Ali. Ketika akan membunuh orang kafir, terus dia bertanya, manakah ya fulan? Siapa yang membantu engkau? Siapa yang menghalang-halangi engkau? Akhirnya Sayyidina Ali diludahi. Ketika diludahi, dia nggak jadi. Kenapa? Tahu kalau saya membunuh ini panggilannya setan, kok marah. Loh ini loh. Ini kafir, nanggore dosa gede kalau sih karena marah. Ini bisa paham, yang sedetil ini bisa. Kita makan begitu saja sudah kalau kita ngerti, nggak gampang kita itu menghadapi makanan dengan seenaknya, masing jatuh sedikit saja kita ambil kalau memang itu tidak madorot. Kenapa? Itu kita menghargai siapa yang bikin itu. Sing ngekek iku sapa? Yang memberi itu adalah Allah. Yang mengasih makan Allah, yang bikin beras itu Allah. Untuk kemanfaatanmu, jangan disia-siakan. Jangan sia-siakan. Tahu kita yang mungkin Allah. Akhirnya kita perlu sopan. Betul nih. Kita perlu menghormati tidak karena nasinya, tapi siapa yang bikin nasi. Betul itu nih. Makanya kita menghadapi siapapun kita muliakan kelompok iki sing gawe ya kono, dan beliau membuat itu tidak karena main-main. Jadi Gusti Allah gawe niku ora krana laiban, ora krana dolanan, krana hikmah. Ini loh. Makanya kita akan juga tahu tentang niki tahunya dengan hakikat, bukan hanya tahu dengan ilmu yang kita dapatkan. Podo-podo ngaji ini huruf mesti ilmune podo. Ngoten lho. Ini termasuk ilmu mukasafah, ilmu yang tidak bisa dipelajari dengan tulisan dan lain sebagainya. Tidak, kita akan mengetahui makna dekat kepada Allah. Makanya sehingga tidak dasar, walaupun ngaji bagaimanapun akhirnya bisa malah justru dari dalam mukasafah akhirnya malah ngarani lek Gusti Allah niku mudan-mudun.
Gusti Allah ku manggon nang ares dan seterusnya ngoten niku karena ya pancen iki ilmu mukasafah gak bisa dipelajari ini. Tapi kalau kita gelem mangen-mangen ngoten niku lho. Kok iso nek Gusti Allah niku lho malih gak mukhalafatul kawat. Kawat diseterusane ngoten. Niki mulane ilmu yang semacam ini caranya taskilati hadil mir'a min hadil khobas. Jadi kita mengetahui ilmu akhirat artinya mengetahui cara membersihkan hati. Jadi kalau dikatakan kita mengerti tentang ilmu akhirat, berarti mengerti caranya membersihkan hati dari reget-reget yang merupakan hajib kepada Allah Ta'ala dan mengerti sifatnya Allah, pekerjaannya Allah. Lah untuk membersihkan tersebut tidak ada lain bil kaf kecuali dengan kaf anisyahwat. Berarti lah cari ini tasawuf dan ngalim tapi kok jangan rakus karo nguruti syahwat. Ya duduk wong tali tasawuf. Tapi jangan dikatakan kalau tadi ada upah satu terus diambil, itu terus mari ngono. Itu rakus enggak. Dia tidak rakus, diambil orang enggak apa-apa. Tapi kalau tidak ada yang ngambil diambil karena sin malu dengan Allah. Salah ngoten lho nggih. Niki diantarani. Ini ku carane kafi anisyawat wal iktida bil anbiya isyarat wassalam bi jami akhwalihi. Maka dengan qadrul qalbi sing padang dari hati, inilah nanti padangnya kita mengerti tentang kebenaran. Lalu bisa dikatakan pengetahuan kita kepada Allah antar satu dengan yang lain ini terjadi perbedaan. Jadi kesimpulannya sak ngono kae niku wau. Karena sing kula telangaken siji-siji suwan lan mboten lutut niku. Pun niki mawon nek wonten sing tanggetaken